ngapunten Bu, ganggu waktu panjenengan. Kula kalih rencang-rencang badhe wawancara panjenengan. Pangaken nami kula Regan Budi Suti kalih Dinda saking Boji. Kepriye carane panjenengan ngevaluasi kinerja OSIS? Kalau bahasa Jawa juga ya, yen pembina OSIS itu menjadi ini lebih cocoknya kalau program bersama saben pelantikan ini wis merencanakan program apa yang akan program opo wae sing wis dirancang. Lah sing dirancang ku mau kudu dilakoni. Ora dilakoni opo alasane gitu. Kapan waktu sing pas kanggo evaluasi kinerja OSIS? Untuk kinerja sakjane dievaluasi saben sakjane melaksanakan tugas. Jadi ora nek waktu sing apik, ora nek waktu sing ora apik. Sak wayang-wayang Kaya mbokku biyen aku biyen ambek sing elek kang mangan sing apik juga. Polane gak pinter-pinter ngoten niku biyen. Kaya bener ya mbok sing dokter dulu. wonten teguran, sak baru tegur dibina, tajam ditinggal, Apa wae syarat-syarat utawa kriteria kanggo menjadi anggota OSIS? akan syaratnya jadi anggota OSIS yang jelas duwe kemampuan melu OSIS, duwe keahlian di OSIS krono bakal dadi jono ya kudu iso utamane masalah disiplin, terus kudu siap karo program sing dirancang, kudu siap melaksanakan SMK. Terus meneh dheweke kudu oleh izin wong tuwa, kudu iso bagi waktu, kudu iso bagi karo jadi orang keter maju capek sinau yo wong tuane yo terus Saklingkunipun panjenengan sinten mawon ingkang gadhah peran pembela OSIS? wonten gumuzan, wonten teko, wonten tadi, wonten ini, wonten Apa tanggapan nalika nindakake program kerja Dewan OSIS? tanggapan ini kados pundi nggih lan dipungersakaken tanggapan menapa niku? Tanggapan kinerja. Ini kan boten wonten tanggapan nggih menawi bab kinerja utawi kinerja napa program kerja? Program napa kinerja? Program nggih. Nah, naik program boten wonten tanggapanipun. Program itu kan yang direncanakan, ingkang dirancang. Terus rancangan kula kok di rancangan saya napa mboten iso lakon napa mboten terus boten wonten bab lindu-lindu kejawi pengurus OSIS kalian pun terus boten wonten bab lindunipun menawi kula pembina OSIS ayo sedikit iki ngenekne lomba mancing iso apa ora teko apa ora kapan biayanya piro iso kalaksanan apa ora sapa sing bakal nyambut gawe ning kono dan kok mau dirancang lek dirancang saja teko dilampahi mboten wonten eval bab rencana atau rancangan wonten terus kesane mun dipikir pas ngerancang lek dirancang mboten teko kan mboten dilakoni nggih napa mboten terus mboten enten eval datan itu Ing pundi program OSIS sing paling gedhe ditindakake?
Nah, pinten-pinten pundi nggih sing paling abot, sing paling gedhe. Lek sedaya gedhe. Sing paling abot itu napa? Dan sampean ngapa sowan program pun pengurus OSIS itu napa mawon. Ayo, sapa sing iso badhe iki jenenge bocah umur tenan paham karo pengurus OSIS. Apa kira-kira program sing dadi rancangan sing bakal dirancang? Apa kira-kira Mbak? Mungkin ngertos loh. Sama dia ngerti kenal. Sama dia ngerti. Lah kok ngerti iso sing abot sing dia harus sing ora sing di saka pundi gitu ya. Itu kan kalau sama ngerti abot enteng, nakokake abot enteng mestinya ono sama kagungan gambaran kira-kira program kerja pengurus khusus itu apa ya? Saben kegiatan ning sekolah ini pengurus khusus ikut utawa melu nglaksanakake nglancarake hubungake sekolah karo bocah. Nah, mulai kali latihan bicara. Itu program bis natalis, program sampai yang senang ngono kuwi ya bocah OSIS. Jadi kira-kira sing paling abot sing ndi yo? Kabeh abot gak enak sing enteng pokoknya kalau urusan itu bersama dengan anak-anak. Karena apa? Anak-anak yang lain juga punya itu. Kadang-kadang mes ya napa mboten. Termasuk sampean itu mes napa mboten. Jadi ini dia sok gitu atas maidu OSIS. Makanya lek ada lari maidu kula sing bilani krono lek maidu penggawean OSIS padha karo maidu birune. Ora apa? OSIS pengurus OSIS nang SMP itu sik dimatur. Rasa sik tergantung karo Sinten anggota OSIS sapere panjenengan. tuh ora enek bener wonten wonten nggih pangapunten bisa saged kula jawab niku boten wonten anggota ingkang favorit sinten pembina ingkang sampeyan pangerten niku boten badhe jawab ora enek istilah pengurus OSIS ingkang favorit niku boten krono sedaya kedah disiapi mantep boten kenging guyon niku lha niki pertanyaane nyang guyon niku nek pengurus OSIS favorit napa mari lek kula sing takok ayo pengurus OSIS sing favorit sinten sing favorit bisa pengurus loh pengurus apa pembina ayo pengurus apa pembina ya belum ora pertanyaan aku pengurus lek pengurus ya berarti kanca-kancamu dhewe lek pembina itu boten wonten ingkang favorit sedaya punya keahlian sendiri punya kecakapan sendiri kita menetapkan dia sebagai pembina itu sudah merupakan pemikiran jadi boten wonten pembina favorit boten wonten pengurus favorit sedanten favorit sedanten pengurus lan pengurus Itu matur santun. diperbaiki ya bahasanya niku kok kata sing lepas